tegasne wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik Wong sedekah oleh rahmat ya wis sedekah apa ora ora sing sedekah bojoku berarti sing oleh rahmat bojomu lah kowe berarti nyedakne aku pegatan karo bojoku lah kok iso arep mbok entukno rahmat Piye to Ki? wong sedekah oleh rahmat ya wis sedekah apa ora ora sing sedekah bojoku lah ya sing oleh rahmat bojomu kowe nyedakne aku pegatan karo bojoku arep mbok entukno rahmat maksudnya wahyu lah malah dikeroyok loro rahmat karo wahyu Sik ngene lho. Aku tak melu iso ya. nggih Entuk nugroho. lah malah dikeroyok telu ye malah keroyok telu lho rahmat wahyu nugroho oleh slamet nah malah papat ngleput no bojoku keroyok papat gak ngene lho bojomu saiki nang ndi neng omah jek urip ijek tekan ngomah tulung bacok endase ya le ya wah nesu iki lho wong kok iso diomongi kok kowe iki jane paham rahmat ora